Maju kala ngadaya wong lokopol kroyon dosa muka. Wis, ora apa-apa, Mas. Ngene iki, wis. Tumben melu aku nyang Parangkusumo. Udut meneh. Nganti anak kenyut.
mundur. Iki Palaran bakul kupat. Ada ke sampah di sana, Mas. Kuto Pandhawa tata gati saya Indri. Jarweng jan moyo bapak. Wah! Buta nek perang karo buta. Apa ora entuk? Lho ya oleh wani ora. Wani coba wedi nek wedi wani. Wah, parat. Buta lokapala kaya galak ya. Ayo cobanan negane atiku. Hei! Hot! Woi! Ai! Ai! Wah!
belas. Jebulane Bathara Kapala duweni kasekten. Wah, ya. Waspadakno. Iki patih Parahastaya patih Sukesa. Maju tabrak dong bandengan kowe. Yaksa Guru Rupari Sedeng Narendra.
sampeyan Pancakara kali prajurit Lokapala kabare pripun? Menang napa kalah? Pangestu panjenengan menang kawon. Kalah inggih kawon. Dadi buta ngalengka iki kalah karo wong Lokapala. Ngoten ulun. Sampeyan iku buta. Nek kaya ngene sing arani Bambangan nggih sinten? Kena nek buta. Napa sampeyan ora isin? Lho mboten kalah kek isin. Kalah ya wis to. Comben golek neh. Nuwun sewu. Nek sampeyan kalah iki raimu to buta kok nang ndi? Lah iki. Sini. Sampeyan niku pepunden kula, bapa paman kula. Lagi ajeng ombahe niku nek kalah nggih kalah. Ajeng pripun? Kalah diuring-uring. Pira-pira iki wong tuwek gelem temandang. Sampeyan mung karek merintah. Kula niki sing nate. Kalah. To ora urus. Wong Lokapala. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Prabu Dasamuka Wanaraja trajangane njaluk dawa umurmu kowe. Ayo, maju! Aja ijen-ijen maju bareng kroyokan Dasamuka. Ayo, katokno budimu. Ya, tutukno. Kurang bala nyuruh ana kurang gaman bedadya kurang sekti meguru yen perlu nekakno para dewa Suralaya. Mot ya kowe. Dilajat apa? Sak temenggung wae leleng kemaki bagusi. Ayo. Maju para ngadaya wong Lokapala. Kroyokan Dasamuka. Wah, Prabu Rahwana. Mongko kowe ki Ratu Gung Derawa, Ratu Digdaya, kowe mung mateni prajurit cilik-cilik. Prajurit ora duwe dosa ayo. Aku belakno pisan jelek urip kowe.
Dadi kala Simparawan utawa Lokapala apa mut Grapa kang tunggal acampuh samya ngedali lir tatit wileting godo danyumanggung manguncani piladalah kedrawasan para prajurit Lokapala akeh kang padha temekaning pati tumenggung Bantaka awan sing dhisik dhewe goh muka goh lamba goh Karnasura gati Simparawan kabeh padha temekaning pati aduh sinuwun ketiwasan sinuwun giri-giri langgengnya lir Prabata abang kawagar manguwah mungsa aminta lawan anggro srusringa manado Katyoyun Anugruha ayo amuk Suramrata Jayamrata Ratu Lokapala Kakang Danapati jebule kowe ratu jire getih wedi mati kowe ora gelem metu menyang paprangan negaramu bedah kawula akeh sing padha mati ora gelem metu menyang palagan malah kowe ngetoke buta korak buta tuwekan ora panggih wis nungkala wis malane ngrat gelag-gelahing bawara sukertane kuwi panuksemane jajilanat Rahwana wong kang kaya kowe dadi menungsa kuwi aja dupeh aja dumeh yen pancen kowe lagi winawa ing Jawata sak bisa kepeciamu kuwi nggonen beciki kawulamu nggonen tresnani saka nggonen tresnani kelawan sapa wae aja nganti kowe iki duweni tumindak kang kaya mengkono Rahwana ngelingono menungsa kuwi ora wis parat wejangan bendina mejang ora tau salin yo ming kaya ngono kuwi ora isin ora pekewo wajeng wigati ayo Kakang Danapati kon ketok mrene. Nyo dodo ndi dodo. Buta gerangan isih kuwawa nandhiki dedapuramu. Lho. Kowe jelek urip kowe, Kowe jelek urip iki margane patimu. Cobanen Kanjeng atiku.
Wah! Wah! Ah! Yeah! Wah! Woi, mut! Iya. Ah! Katangmu padha aran dina becik besok aman demo taris kang prayitno kacarita Narendra ngalengka Prabu Rahwana kasuran tanding kawan Begawan Wisnungkara nadyan Begawan Wisnungkara Pendhita Yaksa wis pikun parandene maksih anggadhahi kasekten ingkang rinangkung ucap mung rikala semana wis paripurna darmaning Sang Hyang Wisnu ingkang manunggal kelawan Detya Begawan Wisnungkara titisen Wisnu kang sepisan ingkang manuksma marang anggane Sang Begawan Wisnungkara ing mangke Sang Bathara Wisnu ya sang jurandum kabahagyan rene wis maka kala mangsane yen to Bathara Wisnu ya ngupaya panitisan kang kaping kalih sigra daya-daya oncat saking hangganira Sang Begawan Wisnungkara carita riwusnya Sang Hyang Bathara Wisnu oncat saking angganira Begawan Wisnungkara kraos Sang Prabu Rahwana Raja kalamun wis suda kekiyatane Begawan Wisnungkara sami sakala ngetok karo sang kang pungkasan Prabu Dasamuka saryang liga pusaka pedhang Mentawa Wisnungkara sigra kakipataken umlebat pedhang Mentawa
Sumawah wonten jajanira Wisnukara Putra Walikan pecah kapisanan. Ayo, budiya kowe Wisnukara. Uta gerangan. Arep ngetok kaprawiran. Arep mbok ketuka kaprawiranmu kowe iki wis tuwek. Wis entek kekuatan kowe dedaya iki jaman biyen. Saiki kowe kalah karo Prabu Rahwana Raja. Kakang Danapati. Kakang Danapati Gro, iki mungsuhmu Prabu Rahwana. Ningrat gelak-geleng bawana suketaning bumi patut semari jajilanat Dasamuka wong kang kaya kuwi. Kuwi kuwi pepatih, patihe Kakang Danapati. Ya pancen para nyata. Wis kowe tak uripi. Kowe matura karo Kakang Danapati Banendra. Kakang Danapati kon katon mrene. Ayo kantaran bau karo aku. Iwas ngamis-amisi tangan perang karo kowe. Sepira banggamu. Guru tak kata-katake pucet cahyamu. Yen to pancen karo Ratu Digdaya tanding ana Patih Banendra. Bosen urip arep jajal kaprawiran kowe. Paling ngremehke karo Prabu Dasamuka. Prabu Dasamuka kok mbok wangsuli. Tak nandingi karo aku sepira dayamu. Ayo, Kakang Danapati. Kowe aja jire, getih, wedi mati kowe. Ayo, gelek adimu Dasamuka tanding ana kridak ulungna negaramu. Lokapala dadi kukupanku.
saking kutha sang Kurukula yen tanamu tusa sang Sri duh kadangku wong prawira kadangku wong sekti mandraguna Dasamuka aja banget-banget ya Di anggonmu gething keburu sengit kelawan wong Lokapala kowe mateni para prajurit sing tanpa dosa tok sumbering dahuru kuwi mung pun Kakang karo Siati nyatane kowe lagi wani metu aja tok kawulamu tak entek mati kabeh urung karuan yen tok kowe gelem metu menyang palagan hei Kakang Danapati dina iki kowe tak jarwani bloko aku ora butuh negara Lokapala tangge apa negaraku ngalengka luwih gedhe jembar jajahane akeh tetelukane Lokapala iki negara apa iki mung tanggo jalaran aku ora trima sedane Kanjeng Rama Premban Begawan Wisrawa ki saka pokali sapa ki saka pokali sapa nek ora kowe Dasamuka iku ndang wong galak wong kejem. Niki sing kejem kowe timbang aku. Saedane-dane Dasamuka. Nek karo wong tuwa aku tetep nyembah, aku tetep ngabekti. Nek bareng kowe bagus rupamu. Cakrak wujudmu. Ning jane atimu wengis kowe. Nyatane kowe wani mateni bapakmu dhewe Kanjeng Rama Premban Begawan Wisrawa. Wah, aku ora ngerti. Nadyan to rikala semono aku durung kocat, aku durung lahir. Nanging akeh para wong kang padha matur karo aku prasaja karo aku. Kalbu suwargi Kanjeng Hyang Prabu Sumali. Mula dhewe iki tak takar-parek. Sing mati aku apa kowe? Sing mati aku apa kowe? Duh adikku Di. Dasamuka undraning perkara nadyan. Kanjeng Rama kowe mau seda kundur marang Kasidan Jati. Panjenengane wis rila legawa lair tusin batin. Pun Kakang uga getun keduwung. Dene patrapku kang mengkono mau. Mula dina iki ya wis yen to pancen Siadi kepingin bakal nglenggahi negara Lokapala tak ulungake kanthi tanganku loro. Pun Kakang ninggalaken negara Lokapala tak munggah marang pertapan Beder Penyu. Pelenggahane Kanjeng Rama Premban Sawargi Begawan Wisrawa. Wis muktiya yayana negara ngalengka lan negara Lokapala tak pasrahake karo ora sudi. Ora sudi aku nek mbok wene glundung sembrong tanpa ngatonake kadegdayan nyododo ndi dodo. Najan kowe ngulungake negaramu Lokapala. Aku tanpa mateni Kakang Danapati urung lega rasane atiku. Gigit simu pengapit pedhot gulumu kowe. Janggane Prabu Danapati kaya pedhot-pedhot to. Bocah. Dikala semono kaya wis telas kesadarane Prabu Danapati. Kinarya nimbangi kadigdayan ingkang arahi Prabu Dasamuka. Sigra mantak aji banteng wulung. Riwasa kawatek. Sigra dadi gagah perkoso ngembari kan Prabu Dasamuka. Iki sing tak jaluk. Iki sing tak enteni Kakang Danapati. Dasamuka. Wong sabar kuwi nganggo wates.
Wis ora kurang-kurang pambudi dayaku nggonku nyirep marang angkara murkamu. Ewadene kowe ndlarung, kowe berung. Dasamuka yen pancen kowe padha-padha trah Sang Wisrawa, ayo. Endi sing luwih digdaya? Ya, ayo ditahan dina iki. Mati aku. Amuk Suramrata, Jayamrata. Yen pancen wong perwira, kowe wong digdaya tangiya, tanteni kanthi ati. Kacarita gugur Sang Danapati kenging usakanira Sang Dasamuka pedhang mentawa matya kaping 7 sedina yektine Sang Danapati maksih darbe kasekten peparinganira swarga ingkang rama Begawan Wisrawa ingkang winatan Aji Rawa Rontek Riwusna kawatek jenggirat kaya Munendra aja mlayu.
Donopati. Raganira den jing-jing. Den rajang-rajang. Lawan Prabu Dasamuka nadyan makatena. Dayane Ajirawa ora entek nadyan. Daginge wis ambyar mrana-mrana. Bisa nyawiji. Walaya temah jati, jati temah mulya aja minggat kowe Dasamuka. Pak Pong. Nangka basa Kemropyok mung karibetane walah dalah. Layak. Ana gara-gara bumi gonjing lir genenjot. Segara kocak. Jalaran. Ketaman gedene gara-gara Rahwana tanding kelawan si Donopati. Nek kaya ngene iki carane, kapan rampunge? Wah, ya. Ger Donopati. Kowe ngalah Donopati. Wong ngalah kuwi dudu wong kalah. Ulun iki bakal boyong kelawan jeneng sira. Aja kaget Donopati. Lakon mati meneh. Kaping 3 iki kok ora bablas mati tak gurone wis. Nggonku namakake pusaka mendang pedang Mentawa. Nganti tandhesen musuhmu pedhot. Ora bakal kowe bisa urip. Ayo, tanteni regane atiku. Kacarita nadyan makatena. Kataman pedhang Mentawa kadhawaken wonten jajanira nganti pedhot ususe Prabu Donopati nanging dayane Ajirawa rontek maksa saged walaya temah jati temah mulya jenggirat nanging sigra sang Dewang Narada amboyong kawan Donopati mring kayangan Suralaya. Dasamuka wis entek kesadaranku dina iki. Wis ora kena tak eman, ora kena tak jak paseduluran. Dina iki aku tegel karo kowe, mati dening aku.
kula wonten timbalan keng adhawu. Lah nyambut gawe kaya ngeten iki. Kakang Danapati pun kasuran tanding kali kula pun kula pateni. Sampun dipun sirnakaken sampun. Tak pateni man. Lajeng kunarpanipun. Pripun? Kunarpanipun. Kunarpa piye? Lho bangkenipun rasa kerbo perkara bangkene Kakang Danapati. Ben bangkene diolor-olor gagak ora dadi apa. Bali nang ngarepku. Janiyaning tlaga kadi langit mandan teng pasulan utamane Lintang kliwa kusumayana sumawur Astungkara sidam skaring dawana langgeng titah ulun nggir Danapati kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawu bukulun. Iya, aja kaget arasan tias kita jeneng kita ulun Sendal Mayang tegese ulun timbali ala lantaran nggonira Pancakara tanding lawan kadangira Sirahwana. Aja darbe panyakra bawa kalamunta jeneng ulun nyampuri perkaranira kawan kadang Sidasa Muka babar pisan ora nggih. Inggih Bukulun. Menawi tetela kula nandhang lepat Bukulun kapejana kula sendika ndherek sumarah kepareng paduka Bukulun. Ora mengkono Danapati marmane jeneng kita ulun Sendal Mayang ulun timbali marang Kayangan Suralaya. Ya wis saka gedhening rasa panarimanira marang kadangira Sidasa Muka nganti bedah negaramu Lokapala. Dina iki jeneng kita ulun timbali munggah marang Kayangan Suralaya. Jeneng sira bakal antuk kanugrahan, bakal antuk kasuwargan. Nanging kula Danapati anggone ora antuk kasuwargan iku mau sira kudu nindakake dharma maneh.
ana ing kayangan Suralaya minangka dadi ganeping dewa. Makaten Pukulun. Iya. Dina iki jeneng kita ulun paringi pakaryan yaiku nunggu wujuding kembang ingkang aran Kembang Dewarna. Kembang Dewarna. Iku mau mustikaning Sekar ya mustikaning kembang. Mapane ana ing kayangan Puspita Kawedar. Dina iki kula jeneng kita ulun wisuda minangka dadi ganeping Jawata. Ana kayangan Puspita Kawedar darbe jibahan ngreksa katentremaning wujuding kembang ingkang sinebut Dewarna. Kajaba jeneng kita jejuluk Prabu Danapati ya Danaraja ulun paringi tetenger Bathara Daneswara